Rambut kulit kumel koyok ngene. Kaya krimbat ning salon iki. Iki rambut duwe. Iki tangan. Salah bene, timbang rambutku kumel. Ayo ning salon, yen ning salon. Biar cantik. Tak golek kul bebek kok mek loro iki. Lah kok mules? Cucuk iki petengku. Heh. Ih. Aduh. Piye iki? Pi slak metu. Arep mulih kok eh. Wes sak menit doi kok ngomah. Duh, ndak tahan iki. Duh. Ndak tahan. Iki, bisa nanti. Kau eneng, anu kau, tembok pote. Aku gede. Mulut ya mas. Aku nggak kepengen jalan. Oh, itu. Mulai hai, lo ngefe to, sik cawit nang omah hai, baru no nang salon meh, iyo, maku meneh, nasib, renang montok, kangge kapeh mau montore. Kalau kita turun ni om jenis dia tu, mesti tu kulit kulit juga. Biasanya tak keluhan nampak kena kulit, kulit kelangir. Tiba aku mana yang tiba ni? Korang yang tiba aku. Baru senjuma awi. Korang ni, dah ya. Biasanya aku lari masuk tak juga turun ren. Mas, harus tetap kok ini lagi mau lele. Aku ningkene, kayak urung oleh kan. Ya kok jurune semalikin ane mau piye iki, Mas? Kok aneh ya. Sini kok sokonoan mah ya. Eh, kapan lah, Beni. Ingo ya doyan mentok le bebek engko. Gemle, ben wis. Apa bener ra enak. Ya ning doyan.